pas gong tibane ompak dangdute ya muga langgeng terus tansah Nduk, tembang kuwi nggih sapa ngerti ra? Sampun, Pak. Nggo sapa? Sampun kula kali Mas Ardi to. Lah iya. Kali Pak Dodo. Kok iso? Renten ki dodone kali. Oh iya widodo sing anu. Sing gawe iki lagu. Iya, ya. Rasa tresno, rasa tresno. Angus ora kena binendung, ya gairah anak muda. Iya. Iya. Kayak apa? Ya, lanjutke dangdute. Ya, rasa tresno. Yuk. Bro, semangat bro.
Ini lho. Iya, Pak. Nah, sehat ya, no? Alhamdulillah kami sudah, Pak. Sehat, waras, bunga, seneng antine bengi ya. Iya, no, Pak. Komplit bercampur menjadi satu. Bungae perkara apa, senenge perkara apa? Kowe kandha saiki. Bunga yang amargi ditanggal toh, Pak. Tanggal teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini, terutama buat kedua temanten. Terus saged kepanggil kalian panjenengan malih, kalian kru gereja Laras Indonesia. Sampun. Sampun. Lho Mbak Manten karo Mas Manten iki ngenteni kowe ning kono lho kandian. Oh iya, terima kasih. Mau foto? Iya. Sekarang? Boleh, boleh. Enggak mau foto Mbak Manten. Udah bawa dompet belum? Duh, dompet kok apa? Saiki ngene, Pak. Apa? KTP. Nek share foto ki bayar 50.000, Pak. Saketan. Wah, nomor 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Oh. Nggih, monggo-monggo sepuase mawon. Tenang kok pikirmu nya. Iki cash saka Mbak Manten karo Mas Manten. Nah, lho, kaya ngono kuwi lho. Jenengan mboten, Pak? Ora aku. Duit wis kakean bingung lek ngentekne. Amin, amin ya Allah, amin. Pokoknya Mbak Manten, Mas Manten, mari badhe foto sekarang sebentar Bapak. Oh, Bapak sama Ibu juga. Oh, boleh, Bapak sama Ibu tidak ini. Jadi ngerti dong sing nanggap kuwi sapa, ngono lho lah. Pak Gianto Pitik. Nanti lah. Pak Gianto Pitik. Titik. Mergo usahane iki potong ayam. Oh. Iya. Oh, kalau di punya aku itu apa ya namanya sing biasanya motong ayam itu? Apa? Apa ya lebaran? Jagal, Pak. Oh, jagal iki nggih sapi nggih wedhus, nggih kebo. Oh, iya, Pak, berarti. Ya. Wedhus kewane, Pak. Oh, iya wedhus kewane tapi kan gede karo cilik. Oh, lek gede jagal, Jagal. lek cilik berarti jigil. Ora potong. Potong ya. Ya. Monggo Pak Gianto, Iya. so Bu Yayu. Tadi sudah ngendika mau foto bareng-bareng di panggung sama Nggih, ini Mbak Manten sama Mas Manten namanya siapa? Mbak Manten namanya Mbak Nadia. Mbak Nadia sama Mas Ivan. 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 Nggih. Mungkin Mbak Mantennya dulu enggak apa-apa. Sambil menunggu Bapak Ayo, sama iya. Ibu. Mbak Nadia sama Mas Ivan. Iya. Ayo, aja. Nggih. Malah gedemu karo manten wedok malah gede kuwi to, kan? Lah nggih. Oh, Oke, sampun oke. Semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Semoga sehat selalu. Yang penting jangan gerusak-gerusu ya. Sajake kowe iki nutur apa kowe sapi kok. Enggak. Sing kalah pengalaman karo Mbak Nadia. Dengerin dulu. Kenapa? Jangan gerusak-gerusunya itu jangan ke susu. Apa itu jangan ke susu. Mana itu maksudnya? Ya ora apa-apa wis sae kok. Ya enggak. Maksudnya Karena piye? semakin lama semakin matang untuk mempunyai anak. Jadi wis wis siap tenanan ngono lho, Pak. Ya takono, Mbak Nadia takono siap di anak urung. Sudah siap apa belum mendapatkan momongan? Siap. Insya Allah siap. Mas Makan siap Kalian nanani. siap ora? Mau bojo bukan gendong sampean lunga. Siap enggak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. Pengennya punya anak berapa, Mas? Baca. Dua aja sama berapa, Mbak? Yang banyak. Yang banyak piro? Salusin? Ora masalah. Ora masalah be anak rezeki ya. Dia pengen gadah putu pinten, Bu? Katon beriku pinten. Oh, manut berarti ibunya berarti apa jarine? Apa jarine bocah? Lan jenengan pinten, Bu? Oh, ini anu adik manten ta? Nggih, Pak. Adik gendeng rapi itu kan. Oh, dia SMP. SMP kok? Oh, sampe ki dia SMP kok? Oh, alah, ya ampun. Lah iki apa metul tekan nggak? SMP kelas piro, Mbak? SMP kelas berapa? Kelas 1. Kelas 1. Kelas 1. Duh, gede mana ya? Ya gede wis saiki di sini terjamin kok. Oh, setiap hari makannya ayam, Mbak. Iya, betul. Mbak namanya siapa? Mbak Afika.
Soalnya rabi, ojo lali nangkap Pak Kakak karo nikah oke. Ojo kan dibedak-bedakne. Rabi. Ditungane bapak, ibu sehat, lancar rezekine, sukses usahane. Nggih, Pak nggih. Insyaallah Gus Gendeng. Terus amake almune gontor. Oh, Pangapunten. nanggapi kok gendeng. Insyaallah. Kita udah terus Pak niku. Oh, arah aku to gontor to. Nggih. Oh nggih, siap-siap. Gus Gendeng kalih nikah nggih Pak nggih? Nggih, alhamdulillah. Dapat tanggal kan nggih. Ya. Akhir tanggapan dini. Monggo. Betul sana. Ya. Betul sana. Bu lagi mriki Bu. Ya, oke ora vakum. Ya, gamelane dikonake. Adike mriki. Mriki. Bu kalih Bapak. Ini kali yo. Ayo sungkem mriki Adi coro koto sesarangan sampun kawinkan teman-teman sekalian sambil bingkahin mana gue mau sumongkem dumateng mengadani kuring yang mau soibu lumak solo kami repopok sumongkem dumateng kajen nanggapi marung nunduk kan iso foto bareng karo sampean. Iya Pak, alhamdulillah. Nah, jadi bunga iso nyenengke karo sing ngangkon. Lek melengket sore mau. Mangko muni kula foto karo Mbak Niken. Nggih. Takon Mbak Niken wis dugi napa dereng. Nah, alhamdulillah tekomu ya rada sore ora kawangen ya Nduk ya. Iya Pak. Lancar perjalanane. Alhamdulillah mau ora di udan terus Pak. Oh, kono udan to? Nggih. Kene ora udan. Alhamdulillah. Saged terang terus sing pirsani saged jenah. Nggih, padahal iki mau udane rata lho Pak. Udan kayak desek lho Pak. Lah nggih. Tapi alhamdulillah teng mriki mau mboten mriki Pak. Oh, bener ora udan blas sama sekali tidak hujan. Mau wingi-wingi udan. Iki mandi penjaluke Pak Gianto karo Bu Yayu. Mergo penjaluke manten karo wong tuwa kuwi beda lho. Nggih. Beda nanti bedane ora? Penjaluke manten loro karo wong tuwa loro penjaluke beda ngerti ora? Nek napa Pak? Nah, manten wedok ki njaluk diudani, Mbak atau Mbak Bu Yayu karo Pak Gianto njaluk diterangi. Diterangi. Kok saged nganteni njaluk diudani? Kan nek udan kan malah acarane anu to Pak. Hah? Maksudnya kayak adem suasananya ngono lho. Tapi udane sesuk ae ngono lho maksudnya. Oh, alah. Masa ora paham nang tetangga semua. Asik yo paham Pak, tapi yo piye yo. Saja kowe ora ngono. Nah, saiki menghibur masyarakat. Baik. Ah. Oh, sebelum menghibur tadi belum mendoakan Bu Yayu sama Oh, Pak Pak Gianto. Gianto. Ah, ya. Ah. Oke,
semoga Kagem Buyayu sama Pak Gianto diparingi sehat selamat wilujeng amit le momong anak putune seger waras saking iswanipun rezeki ngangkat barokah atur-atur ora kok. Nek malah kebak mugi-mugi diparingi putu sing kathah. Amin. Amin. Pancen jagono putrane wong tuwa ki nek duwe putu ki cakala mangsa nek putu metu wis sayange iki ditumplak nang putu timbang nang anak. So nek sama nek tuwek ngono kuwi. Sama nek tuwek ngono kuwi iso ben. Kok ngenteni tuwek to, Pak? Lah saiki Enggak kula salah kedah anak mungkin nggih sayangnya bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Oh, ngenteni aku tuwek. Iya bener. Rasa ketene kowe tuwek ya. Rasa ditunggu-tunggu. Nah, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bunga. Wis gitu. Ya, numpak apa? Manut nganggo temankan sekalian. Nah, manut. Ya, coba kayak apa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke tibane sing rancak napa sing halus, Pak? Rancak, wong wis terusane wis muni iki jane ana manundur to, kan. Lah wes bos Danan yang punya kawasan Muara Baru. Jujuna rindu hatiku koplo. Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Hah? Rindunya hatiku. Ora tembang saiki kok keri-keri ra apa. Nggih. Masa langsung musik aja ora. Nggih, mboten. Balang ono apa? Manut. Kula pengen nyobi rara sesigari, Pak. Loro sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sasakmu pokoke pelok. Bawane sakapmu pokoke pelok. Oh, ya. Mergo orang mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengen krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Cahayu. Nah. Ya. Iki padha WA Pak Kangko. Nah, wonten. Ya. Nah. Mangga. Rintune mawon, Pak. Rintune apa? Manut al. Niku kan damel bawa to, lah delalahe niku bawane kula dereng siap. Terus? Rintune mawon. Ya, rintune apa? Rintune apa? Ya. Apa, Pak? Ya langsung loro sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Ya. Boleh. Kok mau awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Nggih, kowe ra matur nuwun karo Bapak. Wis tak gene lagu lho kowe. Napa, Pak? Niku mau to? Tapi mau sing gawe Bapak Anom Dwi Joking Kong. Oh, dangdutnya sing damel Pak Toto. Terima kasih Pak Toto. Terima kasih Pak Kingkong. Yo, monggo, loro sigar gamelan bari ya, Dok ya. Ya, oke. Yuk, monggo, para kanca siap lho. Ya. Gamelan bari. Oke, bentuk ningen Saindri.
biasa. Lho Ken, Dalam Pak. iki oke banget sing nyuwun supaya awakmu duet karo Mas Ardi. Tak niki to, Pak. Lah saiki kok saiki yo gara-gara yo. Iki banget. Wah, Pak Angko, monggo tak diduweke Mas Ardi Mbak Niken, Mas Ardi Mbak Niken. Mbok menawa masyarakat ini do mudeng. Oh, do ngerti ya. Mbak Niken karo Mas Ardi sing lagi viral ana ing TikTok. Hubungane piye? Aku yo ora roh, aku wong tuwek masyarakat. Oh, ayo disebut musik, Mas. Ayo, Mas. Yo, sanomone Bijelaras Indonesia. Wah. Iki uga ana bebungah sing kudu tak aturke to tak paringke marang Ndoniken lawan Mas Ardi. Oh, ngono ya. Ya, saka Bulis Maksum so Mbak Eka Ratu Jaya iki wis transfer lawan aku mau tak aturke karo Ndoniken. Oh, ya. Yo, musiknya, Mas. Ya. Ya, Mas Ardi. Salaman sih. Allah. Nuwun, Pak. Ora piye-piye kowe jaga ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku no karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Apa? Kenapa? Iki kamu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur aja loro. Kowe ndek sepuh kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa? Cak loro kuwi. Saya muni yo, alasan alasan. Bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalani iblis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal pangku. Sampe niku gini. Atau aku cangkemmu ndang karo. Iya. Udah kamu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, pun jam 1 pun dugi kok Pak. Kok nganti setengah telu bisa mangkat. Kok iki rong teko iki mau gondol nyandi. Pesawat dulu ya yang ya. Iya. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, nganti Pak Kangko ki Halo Pak, tak mandok wis melu Pak, Pak. Ora perkara wis Hanya ora. sekali to Pak. Kek nang Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan, ya gone mek 7. Enggak, sing balung ki ora enek mergo adi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudu kek ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Kayak piye to ceritane piye hasilnya? Iya, iya. Janji dia kita lagi mangkat Oh, ini lagi tekan kono. Lagi teko Pak. Teko, Pak, buto. Pak. Masa ya langsung nyuwono kan ya ndak penak lho Pak. Sampai gak kesane Pak, ketemu mek sak nyuk ho. Gak kesane sampean. Sampean yo gawe pasangan lho Pak. Sampean yo gawe putri lho. Iya, Ora ngerti. sampean ketemu karo putri mek sak nyuk apa yo marang nanti sampean. Ah, weh. Sampean kudune ya tanggung jawab Pak. Ah, weh. Ayo. Ayo. Pak. Yo iso. Ayo. Sampean ikut Ayo. ini Pak. Ayo. Sampean oleh ngomong kita. Ngomong sik ngene lho. Mendas kowe. Ayo. Ayo, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya, namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset kok, Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Calon iki. Kowe ngaku di sing dawa-dawa wektu sapa? Haha. Nganti lurahe yoga, nganti pucet. Iki nek bisa mau itu tok. Luwe, Pak. Iya. Ini ora apa-apa, bapakku ora apa-apa. Untuk kamu ki ora apa-apa. Ya monggo bujonan kegojekan ngono lho. Ya gone dibicaraske wong turah-turah. Oh. Sawangan to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia, Surabaya. Gawakne jare kuwi cacah ana 12. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah kok iso. Iki wis lunas lho duwite. Ya, iya. Lah ya, kuwi lho katresnane Bu matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa? Kagem Bu Sri kan tepi-tepi saking Bandung lho, Pak. Ah. Ini
Makasih Ibu kangge jalike Kanca-kanca. Mas kula Deli niki. Kalau kanca-kanca lantaran Mas Ardi kuwi do entuk jare matur nuwun karo Mas Ardi. Matur Pak Bagus. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki, Mas? Mriki kok Bandung nek pengen tuwa awakmu kok. Oh, oke. Halo, Bu. Wis tau nang omahmu lho. Wis tau nang omahmu Bu Sri. Kalingan ora? ketemune karo mama tapi Karo mamamu. Nyeluk Mbak Wiwin iso mama. Nyeluk ibu ini kan mama. Mbak Nika kan nyeluwe mama to. Saiki tak terus terang ning kene utusane ngomong kae. Kowe jalur iki karmu do piye? Kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mama. Ya kan rasane aku to, Pak. Lah iya Mbak Wiwin kok mamang termasuk mamamu. Ya bakale, Pak. Oh ngono. Calon asine piye? Calon asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kanko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali ini kan pun pacaran apa dereng? Buh, aku yang ngono. Saiki jawab dhewe. Nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Nah, itu pun bener-bener. Tenang ngono ya. Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Tak kandhani yo. Kowe tak kandhani. Aku biyen karo Bu Dwi yo ngono. Bu Dwi iki kok karo aku tak anggap ATM. Adik, ATM iki adik tapi mesra. Mesra. Suwi-suwi. Apa, Pak? Suwi ngopo? Adek tapi Wes mesra. ya, ngene ya. Ngene ya. Ya, Oke. kita juga AT M. ATM apa? adik tapi nesunan. Nah, Matur kepon karo Bu Sri. Nggih, matur nuwun kagem taliase kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bantu Bu niki tesih kula beto. oh. Dikek duit barang to. Nggih diparingi taliase. Aku tadi kelingan aku yo dititip duit kok kowe cak loro. Mung tali asih. Tali kotami ora. Tunggu dulu. Iki saka Mbak Ika Rahujaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwi Jolaras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak siapa jenenge kae Angel, juga untuk tim untuk grup Iclik-iclik cerik. Nah, Apa tujuane cilik-cilik cerita? ini sampe calon Mangke Mbak Mayang karo Mak Jumbe. ya ini dari 500 ya, ini mau nyampaikan maknya ini calon, ini Adi, ini kan ini apa ini wes, kaya ngono lho tresnane karo awakmu iya, terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Rahujaya yang ada di Hongkong. Ya, terima kasih buat Mbak Ika Rahujaya dan juga Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum Ya. yang ada di Hongkong. Di Den Haag, Belanda. Ya. Ardi nanti apal kuliner di Paris. Nggih, lha niki pun makaping-kaping nih Pak. Oh iya. Ya, saiki kowe nembang calon karo lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Iya. Apa? Ayo Mas, kijing miring Mas, lho Mas. Soben. Anu bos Witanala Mas. Wis pitanolo. Iya. Lha kowe Ardi ku apa? Wis pitanolo. Wis diwarai ya. Apa sih? Oh, Dereng cepat jane. iya. Isomu apa? Kadek ini tak kon apalne kok. Nggih Kusuma niku Wijaya, wonten Kusuma apa-apa. Wijaya. Ya, Kusuma Kusuma Wijaya. Wijaya. Ah ya. Kali ngawur sithik, Pak. Oh, ngawur apa-apa. Wong mendem sithik ora apa-apa. Kalau mau mentem toh? Ora Kok abang nontonnya? ngandel. Oh, jane kok Siti ngono. Ngono Pak Adik. Adik apa? Kelek. Iki cocok maneh awak dhewe pacaran Mas. Iya. Gitu.
anak anaknya lagi tuh. Kok Pak anak dramanya Pak? Oke. Ini Mas Rase, ini ceritanya Kusuma Wijaya, ini Mas Rase Pak. Wah, baru pertama Jumat dan saling mencintai. Nah, terus Kusuma Wijaya. orang-orang kok rapi, terus Nah. dia anak. Iya. Oh, lagi gue yang ditampil nih. Ya, ini Pak Jaya, member awakmu kok Pak Jaya gitu. Rupanya itu lho. Oh, nggih, mirip gitu Pak. Mirip. Nah, ya, coba Kusuma Wijaya. Nah, coba ya apa? Ya. Lungin makan langsung di hospital Taman Sari. Yo sing mesra pacaran orang mesra. Coba panas.
ke pelaminan. Nah, setelah itu mempunyai anak lagi. Ayo lu medun dari anaknya tak sanggup 100. Drama sih. Nah, dari anak wedok jenenge lagi yo pinter nyanyi, pinter nyindet. Nah, ya. Nah, ya dong, medun dong. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Dewi Kek. Mbok Dewi, Mama. Panggil aku Mama. Oh, Mama. Ya. Iya. Oke. Mama dan Papa. Oh iya. Ya, jadi kalau Mama Papa mah apik ya, Mas. Iya. Maksudnya Mas Jaya cocok lho, Pak. Ana sing nganggane kowe Ardi ki wadahe mirip. Mirip Mirip. Wadahe ki meh padha no visi. Paling? Karo Ardi. kula. Ah. Kula kali Mas Ardi. Ah. Mirip. Lalu hati rumah. Oh, jarang kadir kan. Gimana? Ih, suami gimana sih? Rapi dong. Iya. Mayo. Yo. Pak, kok didiemin? Iya, sebentar ya, Nak. Sebentar ya. Ini Papa sama Mama. Mama mau bikin cucu. Yo dipek. Ini orang tuh. Ah, Mimi cucu. Ini Mimi cucu. Mau. Kasih Mama. Iya, Nak. Sini. Tengah. Ngopo. Sikil ngopo. Enak jalan dikit. Papa, ini anaknya loh. Ditanyain ngono apa-apa gitu kok. Gimana kayak kambek papa kole? Iya toh mama ki. Hah? Iki piye toh mama papa ki kok menang bae iki kambek. Iya papamu rada bisu soalnya. Mulane kok. Ya derong. Oke, geblung. Papa ambek mama pas gawe sampeyan meneng-menengan. Iki papa Umpama iya ya. Wong manggung ki manggung sandiwara, ora apa-apa. Jadi, Semprot. bikinnya gimana mama? Kalau itu bikin. Tapi lali Lagi piye kok ditakoi kok gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wis kecil ya, setan. Yo. Ayo, saiki dites dulu suarane. Dites suara. Apa suaranya deh? Aduh. Mau nembang Lagi apa? apa ini? Apa ser bawa. Kalau bawa tuh ben dikendaki mbek papa engko langgane ya. Ya. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengawite randeng. Anu gedesin dulu. Nah. Ya, gandeng nduk legit lahir kuwi gawene Ardi karo Nikeng ini gubung asmara. Gubung asmara nyingkar ngingkur. Ayo. Kakek diam dulu kakek. Oh, kakek. Iya dong kakek. Oh, sesuai mendoya ya, Pak. Iya. Nyingkur. Beki rong iso ki. Nanti aku ya beki. Iya. Mbaknya kok Mama Niken. Mas Badi ini lah Mas Badi. Kendangnya jokno ning kalung ini Mas Badi. Nah, kok dikendangi papae. Lho. Nah, puntuku si lagi. Nggih, Kong. Oh, kok nangkung. Kungkung. Ya. Iya. Iya, Mama yo sabar. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsung yengke botan Ya yo. lelampahan kangka wuri piye to
Ya bener, bener dong. Bener bener. Ya yo, ya yo. Tulus. Tresno tulus. Najane gubuk ya. Nadyane gubuk asmara. Iso toh? Iso. Iya. Makasih ya Mama. Iya sayang, anaknya seniman sampai seniwati. Bapaknya pengrawit, ibu sinden dadi anak ya Waragono. Nah ya Pak ya, dari anak kayak gini ya Pak ya. Gimana? Pinter nembang kok. Mama, uang nek ngopi buat teh. Teh wae teh. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Teh tarik. Anu beli teh tarik ya. Ada tarik. Sama nek kayak ono ada ya gak bisa kopi sawangan ae lho kok tarik saya. Malah isi nek di sawangan iki. Kok wae. Ayo Mama anaknya nanti kendali. Ya, Anaknya nanti kendangi. Ya, oh duduk ya Pak ya. Esok awan. ya. Iya kelihatan. Lah iki pancen lagine nek padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ndang bapake ayo. Ya. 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 Nah. Ayo apa? Yang lewat ya. Aku kelingan aku pakai biar tak kerene pengen jaga apa tulisan marah-marah pada Keluarga sejahtera ya, no? Ya, sing lanang nendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden. Ya. Kok gitu karo aku, kowe ngopo? Aku ki jalan, bojoku iki sinden, kok duwe anak tukang mancing. Kan hobi toh Pak. Hobi ya? Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine nggo endi ya? Mancing. Seni loh Pak, seni mancing. Iya. Lagune tadi. Thank you.
Papa sudah gimana rasanya papa? Sudah sampai. Sudah capek. Anaknya bisa ngomong sih. Nah, duitnya semua sampai yang kok. Oh, aja sampeyan ngono dheweke lho ki. Lah duwite mau gowo peyang. Oh lah, peyang. Papa. Marah to peyang. Iki sih kita pamundur sing ngaturke duit sak juta ki mau kan. Apa pak? Rindunya hatiku. Akhirnya jajal dangdutan. Ya. Nah. Nadanya mas. Ya. Anu bukete saka Mbak Anu mau Mas Adi. Nggih. Wis manggawa ya. Enten titipan buket. Ya, tontonane to. Aku ki nyanyi terus sampean bawa buket terus ngene to. Ya. Lho, buketnya dari Mbak sapa mau. Coba. Nah, ini juga dari Mbak Pustita. Oh, sing ngawini buket heeh. Pas maringi 200 kanggo Mas Adi karo buket. Nah, ya. Ini enten titipan buket. Nah, Cuma main satu musim ini main Elek tapi ra estetik. Tiko Pak, bunga ini apa Pak? Mas sampe dusik. Masaknya gak ada sampe dusik ya. Nah, apa? Kita pun bisa ah. Oh, ya. Rindunya hatiku padamu kasih. Rindunya hatiku sudah makasih sayang. Aku bangga kepadamu. Jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Sing rada-rada anu lho, Mas. Sing rada enek dansa-dansane ngene kok. Ya to, Pak. Ya jalan no. Kasihku, sayangku. Teman gendong aku kan kuat ora ya? Enggak kuat. Ini pada karo ngelokne aku, ngece aku lembut. Nur, nah, ora. Jajal sih. Piye ngono lho suasanane? Jajal sih. Ibu nyemprot. Ya ora apa-apa tiba bareng. Isa lah lagune. Dejan. Kasihku, cintaku, aku bahagia. Kasihku, cintaku, hasrat membara. Aku
Jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku. Sampun. Sudah, Sudah. Coba saja. Coba dulu. pengirim dari Mbak Puspita, Mbak Rahma, Mbak Nui Nunung, dan Mbak Ani Indahwati. Terima kasih, semoga sehat selalu panjang umurnya dan terus ngefans sama Arni. Terus itu ada titipan uang 200. Ah, Nah, aku sampean kirim Pean. Oh, pean kok ya. kirim nomor rekeningnya. iya iya, tambang. 3207. Angga disambung gara-gara ya kan.